Bambang Wetan Woso Mirat Yuang Rawe Arasa Micil Mongop-mongop ning panceng ukir arasa madangi jagat raya maratandane wus bangun enjing maratandane wus bangun enjing kece wali kece sadat setan wali kobra lah dalah lah dalah iki durung suwe hanggonku ngundhamana marang kebo-keboku kebon danu pancal panggung kang cacah 40 sing age ora padha gelem mangan iki kedadak aning madaning repat kepanasan ana pawongan dedege gagah pideksa tur dadane blerengi mripat jenengmu sapa Raden pangoning kebon danu pancal panggung yen pancen kowe takon marang aku tepungke wae praja mudha ing Pringgandani kekasih Raden Gatotkaca mapan kepara nyata kowe pangoning kebon danu bener Raden sak lumahing bumi sakurbeng langit ora ana lara telu pangoning kebon danu pancal panggung kebone Sang Hyang Pukulun Bathara Endring Kayangan Kaendran yo aku iki Degya Kala Dadungawuk Raden Degya Kala Dadungawuk iya mapan kepara nyata banjur tekane Raden Gatotkaca ki mau ana wigati apa lho kok palah kaya age ana wigati Raden ngene Dadungawuk yo piye Raden ana dina saiki Gatotkaca ki mau dadi duta pamungkas duta pamungkas sing kepiye dadi dutaning Paman Pangeran Arjuna nggone mboyongi kelawan Bibi Wara Sembadra pamanmu bakal dhaup kelawan Dewi Wara Sembadra mapan para nyata Paman Permadi ya Paman Pangeran ki mau kudu bisa netepi kudangan kang cacahe ana 7 klebu kebon danu pancal panggung 40 kang angon Dadungawuk ya kowe kuwi Dadungawuk mulane terus saiki aku njaluk tulung kanthi banget ayo Dadungawuk manuta lumarap aning madyaning Praja Dwarawati dadi kekudangane Paman Permadi. Ladhal. Mengko dhisik Raden Gatotkaca ngene ya Raden ana tetembungan purba lan wasesa. Sing murba kebon danu ki pancen Dadungawuk pangoning kebon danu utawa sratening kebon danu. Sing ditugaske dening Hyang Pukulun Bathara Indra ing Kayangan Kaendran ki mau sing murba aku sing angon aku pancen ning wasesane dudu dhewekku wasesane ki mau dheweke Pukulun Bathara Indra ing Kayangan Kaendran kowe wis taren karo sing duwe apa urung ya durung lah kowe kuwi kowe mening kene ki mau durung pamitan urung duwe lilah karo sing duwe bawah keboku ora bakal tak giring jane mono yen pancen Raden Gatotkaca wis
nampa idi palilae Hyang Pukulun Bathara Endring kayangan kaendran keboku kebon danu sing takage ngon tegiring ring dindi wae manut apa maneh dadi kekudangane jenengane Raden Permadi bakal dhaup kelawan Dewi Warasembadra. Bakune kowe wis pamitan sik aku tembe ngiring ngono kuwi lho. Wis dina saiki ora sandadak pamit-pamitan, ora sandadak taren-tarenan kelawan Hyang Pukulun Bathara Endring kayangan kaendran. Dina saiki yen pancen aku dhewe wektu 7 dina ora bisa ngudanani kukudangane Paman Pangeran Permadi golem boyongi kelawan Dewi Warasembadra bakal gagar wigara tanpa karya Dado Ngawuk. Aku njaluk tulung lilaning atimu Dado Ngawuk. Ora iso Raden, ora iso. Atur kowe ngarep lan kaya ngono ana tetembungan Purba lan Wasesa. Sing murbake pancen aku sing ngrumat ning wasesane dudu duweku Gatot. Sing duwe kuwi mau Hyang Pukulun Bathara Endra ing kayangan kaendran mulane aku gelem giring keboko waton yen pancen Raden Gatotkaca ki mau wis nampa palilaing saka sing duwe kebon danu. Manut apa ora gelem manut aku. Kowe iki satriya lho Raden aja kasar ngono kuwi. Aku mung satining kebon danu, aku mung jejering pangoning kebon danu Pancal Panggung kang 40 agi kebon ora gelem mangan aku be bingung. Apa maneh kowe iki palang roda paripeksa aja ngono kuwi to Raden. Satriya mbok yo sing alus aja srugal-srugul. Aja agal-agalan ngono kuwi Raden Kalkaca. Yen pancen kowe ora gelem manut bakal tak rudha paripeksa lho Dado Ngawuk. Yen pancen kowe bakal ngrudha paripeksa marang keboku kebon danu sepura kadhik ayo ora kada mundur jangka serbek ngetaraman mati iklan iki.